tuku larane. Marang legi. Wes. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel YouTube-nya Keluarga DC. Selamat pagi ya guys. Iki DC arep ning Pasar Templek. Arep golek apa ya guys? Golek sayuran, terus golek apa wae nggih. Karo Mbah Dok kae. Kok gawa. Nyere. Guys, rame wong bakul janur. Wis wayahe nggih kupat lepet. Wong tumbas janur ya guys. Kene tuku soapan Dok. Tuku janur soapan. Dok, bakal kembang di. Dok, bakal kembang. Bola cilik-cilik ya Dok. Golek sing anyar Dok kan lho kulon. Anden murah. Cilik regane cilik, gede 20.000 deh. Terus dipen kulitan ae po pesan Dok. Pira Dek sak ndek 2.000. Pira iki? Sakmene pira? Pinten Mbak niki, Mbak? 5.000. Niki 10.000. Iki sak nganu pira kok? Kuwi dhewe kok e. Kodanan bareng sampe juta. Sakmene 15.000 lho, guys. Sing gosok minggu gak apa-apa. Nggih, jenengan milih mawon. Wis, ndak tak ya ya Ju. Sak kan kamku kok kilo apa? Milih sing piye? Rontok 6 ngene iki apa ngono to? Rontok garing. Oh iya, Mbak Puput. Gak ya cah loro iki ning omah kabeh kok, Dok. Iki sing ruju karo sing anu. Heeh.
kerupuk sing piye to? Ya. Sesuai. Apa nih? Lho kue lontong. Pak dia nggak pengen nyambel ngono. Nyambel nggih selepan. Oh, diselep. Alhamdulillah. Oh, guys, kan sego pecel kan? Ini mburi. Kene kepuk kok. Kok entuk klopo nek wis senenge klopo-klopo regane kok item. Larang. Cilik ngono 15.000. Lagi pas jajan, tak telepon ora enak. Jajan iki jajan opo gak boleh iki durung gawe. Oh, butuh-butuh. Foto-foto Cek. Aku kok telepon. Yo, tak telepon tak kena. Iki lho tuh pas pecel ya lho. Pecel guys. Terus pecel. Kerupuk. Tuku sop-sopan. Wis ngene iki ae. Apa tuku kangkung kok elik-elik ora iso mandes ngono. Kok sido. Iki lho klopo gedene sakmene lho 15.000. Tuku loro 30.000. Ini gak ndang nyicil ngene iki jering ora enek barange kok nek nyedak iki. Barange renek. Sesuk wis gak adol klopo mbah aku bakule ngene. Soalnya sing ning konone ning pokoke iki wis ora enek klopo. Iki rasa klaro deh. Yo paya enak, kerupuk enak. Karek milah iki mangke ape gak tuku kerupuk yo. Bakul iki jenengan pundi? Milah sing pundi? Aku gak mentol. Kayak isa. Kayak tak toples gitu. Aku sih ora ku. Ndek tak kon nggowo ndek anake wis. Wis bar nggowo kok, Bu. Oh, bendino nek yo rene mangan ning kene. Pecel. Apa ya bakwan. Kene tempe. Oh, bakwan karo tempe. Dinda nang sarapan, Dok. Oke, sarapan. Sego pecel. Iki sego pecel sing kok pasar. Ada iki bodo-bodo. Kok masak apa, Nduk? Ngesop apa nyambel pindang ngono ae? Karek kowe, Dik. Ya. Ibu ki anet kowe lho. Guys, ki desa ki arep musul Pak Suni sawah. Tak ndelok keadaane tandur ki piye ya, guys. Ki mau Pak Suni nyemproti
obat suket lho guys, apa jenenge sukete kan jadi bener tandur iki cara ngono ya sijine do mati, sijine ya cek pating grombol. Iki diopeni sampeyan sak metu-metune ya disyukuri ngono lho guys. Delok tandur ndak? Dinda nderek ndelok yo. Boten. Dinda tak kon masak sini. Dinda masak aja. Alhamdulillah wis teko sawah guys, tapi Pak Su kok gak enek. Motore ning kene. Paling njupuk banyu. Nek gak tak gano banyu ngombe iki. Oh alah, Pak Su njupuk banyu kok sumur guys. Nimbo. Sumur Mbah Kardi. Ini jero omah iki lho. Mbah, mateng. Akeh bar sarapan, Mbah, aku, Mbah. Nggih. Nusul Pak Agus iki lho. Harus apa? Dewean, Dinda tak kon masak. Kurene dhewe. Untuk pirang tangki wis? Untuk 3 tangki. Suket. Sing kena tandur tak apa-apa ta. Sida tuku sak adah tenan iki. Iya, medun. Lho, regane medun. Tahu 55. Lho, medun biasane 400 yo sak botol. Ngaplak kae. Nggih, Mbah. Sing noplek kuwi medun regane Mbah jere. Lah ya terus swidak 8. Nggih. 55, Mbah. Maune 400 yo, Mbah. 355. Maune 400 saiki karek 355. Aku dan tuku jek anu kok. Lah nggih malah medun neh niki. Denah. Nggih. Jek nganu kok terus swidak. Ndel 8.000 kok. Ben tidono Mbah kok larang-larang wong tani. Regane lho ben medun lah. Tadi guys. Ngesakno wong tani. Lah nggih. Apa? Noplek lho Mbah Kardi tuku cek. Punjul pira ngono kok saiki wis medun neh. Lurul. Semidoni. Pun mindoni Mbah jenengan. Wah, kalau kita aku tanggung rusak nang nggon iki kata rusak nggon rusak. Alah. Iki anggete iki ape disemproti sik Mbah, nek sukete mati anggek dipupuk neh. Anggek mindoni ngono lho Mbah, nggih. Anggek semprot Bu. Sing kene sinten? Anu ulum. Nggih, ngene ulum. Kamu digawakno anu. Gawakno katrasak ngene. Nggih. Diopeni Mbah sak metu-metune sampean. Sape Gus timbang wekku. Nggone jenengan nemen noh malah. Aku lho ya tanduran 100 swidak. Lah nggih lah niki malah mboten blas ya Mbah, malah mboten disulami blas ya. Tanduran 300 sulame 100. Lah nggih. Iki Mbah sik sulam. Lah. Anu Mbah, nyulami nggih anake ngeten iki dienggo nyulami. Oh, gak golek. Alah golek wineh. Lah engko tuweke agak bareng kok Mbah. Nggih. Ngene lah diopeni Mbah, nek sok nek metu jek rontok lumayan. Lah nggih. Jere Mbah Kardi iki rontok lumayan guys iki, timbangane nggone Mbah Kardi malah luweh parah jere. Luweh nemen. Lah nggih. Iki sing pinggir iki mari dintekno pitik nggih, Mbah. Lah nggih. Bismillah ya, guys. Sak metu-metune disyukuri sak entuke. Lah nggih tak kon ngopeni, Mbah, ndeknane wis mutung Pak Agus wis ora gelem delok rene kok.
Lah do brundus nek nitik ndeknane yo. Lah nggih. Cek. Lah. Lah yo kuwi yo dibal-ibal tikus bareng mbah sing tengah kuwi. Lah nggih. Lah iki lenge kaya ngene iki lho, lenge tikus iki, guys, ngene iki. Lupute tandure ketel yo di kemai tikus ngene iki lho. Piye gak yo. Lah nggih. Iki mang sing etan wis ya kene ne. Lho, angge entuk sakmono kuwi entuk 3 tangki tok. Ngebarno apa ora ki engko? Nggih, Mbah karek mindoni. Nggih, wong sak metu-metune diopeni antara yo bature akeh ora awake dhewe yo, guys. Bature akeh yo do ngene iki. Jane iki yo selapan saiki iki, guys, Kemis Kliwon. Selapan dino pas. Umure 36 hari. Tapi yo piye meneh? Dhuwure yo anggek semene iki. Tandure nek gak normal ya wis. Oh, gak ning poke ngono Bapak. Yo ning poke nggen kena sukete aja ning dhuwur. Sing disemprot kan sukete gak parine. Iki nyemprot suket tapi iki kena pari iki gak apa-apa nih, guys. Sing obat sing rego larang kuwi. 3 tangki urung entuk separo kuwi Pak Su ngebarno apa ora ya? Iki do diomongi wong-wong. Tandur ki apik lek jane openi lek. Eman-eman ngono Pak Su terus berbodo gletak kayak iki nganguk, guys. Nganguk rene iki. Wah, ya cah sesuk tak semprot obat suket. Wis sak metu-metune pokoke tak openi. Suwi gak rene, guys. Mulai bar tandur kae, bar mupuk. Lah bar dipupuk kok malah do brundes lagi pucuke wis do mulai apik ngono iki. Oh, trumbusane wis apik. Mulai bar dipupuk kae disemprot ping pindho obat sing kanggo obat wereng apa kuwi disemprot ping pindho, guys. Wis muga-muga bismillah diparingi entuk akeh somben kena nggo nyembung urip ya, guys. Nek nggo mangan. Yo, iya Bapak, tapi kan nek dikenekno sukete garing tenan. Heh? Lho, gak maksudnya iki nek cara kenek poke suket kan malah mati tenan ngono lho. Aja dhuwur kan ngisor Solomon iki. Sukete ning ngisor. Heh? Lah ngono, pucuke iki kayak ngisor, pucuke semprotan kuwi lho. Ning sore pari lah gak apa-apa kan kena sukete. Ngene ulum bar disemprot ya, ngene ulum mek resik gak nek sukete. Walah tipe ayu bar disemprot ya. Yo aja lah. Ngenteni gang pirang dino ngono. Ben rondo alum sik sukete. Lah wong bar disemprot langsung dipupuk ya percuma. Malah seger neh engko sukete. Yo ngenteni nek wis alum-alum ngono lho. Sing sukete rontok gudi-gudi niki rontok enggeng ngono lho, Bapak. Lah yo, kok yo rontok lumayan ya. Sing mati berarti sing tengah kuwi kae. Kuwi ketok ijo suket kabeh kuwi. Lah iya ketok ijo kaya tandur tapi suket.
ngene lah diopeni sak metu-metune ya, guys. Syukuri tare yo piye meneh. Ngene ra diopeni malah dienggo mangan sok apa. Gak uwes ya bapak kono, Mang. Sampean gak nerak kono leh, Mang. Ngene lho sak got ngono jane ngen gak kliwatan. Ambune ngene ya bote. Nek gak nganggo masker ya bapak iki. Ora mek masker nang omah kok. Kene tambah di panti iku sih. Sing panti sing ndi? Nang omah. Oh alah. Sing rontok geetan kono mang iya. Ngomonge Mbah Karti kono kok nobat apa ku Mas lenge kon. Lenge iki terus dikon nganuni kuwi ngono wis rawani ngono. Obat serga larang kuwi lho ngono Mbah Karti ngono. Bismillah ya Mas, kae ngene Pak D sing kae ya padha ya arang-arang ngono. Iki ya padha ae nggone ponakane Pak Su ki wis. Yes, sama rata. Kalong separo ya Mas ki wis ya. Nek wis teko kono wis kalong separo iki. Mbah. Coba. Kudu bundi rombong. Alhamdulillah wis bar Dan guys. pergi yo. Dan melolor. Ibro kayak sentuh kali gue nyempret bako kayak. Iya, tapi nek kuwi gak gelem anu gak gelem lolor iki. Mun gak ambojo ngono. Aku daun kowe tak isi anu. Kasih api. Wis wis rampung nek nyemprot. Anune. Apa? Ibro. Tak 75 kowe. Aku terus aku wis ngomong Dek. Dapate daun tak. Lah kayak bar. Gak topinan ya Mas. Gak. Nunggu apa? Topin. Bilang 5 taeng. Nanti aku patang kelomsak. Alah. Nek ngenteni nek wis salum ae. Aku lho. Lah aku dinane sak kapal tak 7 sak. Kita apun 6 sak lek. Iki iya ndek dene lah. Pak ngapuin 6 sak. Iki aku lan sak Kayak kapal pisanan yo. telu. Padha ae. Lah saiki lho kur-kur yo ngono. Malah sak kena parini. Mergo Jenane jane wah tantur entaknya wong-wongan aku wis rada muntung iki nek. Tak ingeti kok rada apik aku ngene. Dan terubus ya kowe ronggonku kok. Nggonku durung belajar Tak nyenggol. ingeti kok rada apik kok duwe manah kena ku tadah sah ngono. Itu lho. Nek kok nyembung urip. Mulai Jawi. Kena ku Jawi tadah. ta gitu. Tak openi kena ku tadah tak tukok tak obat suka tak. Mau saiki lho tamane jere tuku beras iki murah tak tenan kan. Tapi nek tuku terus yo Wah. Nek Aku iki gak tau lek gak tuku yo tuku terus. mari ndek paling del gabah. Iya yo tuku terus. Nek tuku Tapi yo jane yo gak larang tuku lah iki. gak. Jane wong yo Ya, cara anak wong adol ki wetengen ngono ki yo kuwalani. Tapi berasnya gak iso nek gawe dhewe. Ngono lah ya apik wong wae wong tani. Lho kowe nek nanti kalau sebel kalau gane ini Gus. Empuk ini lho. Kan anu kaya apik lele kae. Sing iki ndeknane iki apa ya? Sete iki. Sete juga. Sing apik digo mulih malah mbok kei sing elek. Tapi sete. Gak ya tok apik lele kuwi. Tapi kok apike sing pikir galang kok tikus yo moh yo. Tikus ki ngene lho kowe tak sejarah. Kok mek sing tengah yo. Ngene lho. Grundul buablas tengah. Masa apa ngono. kekelemahan pinggir. Kekelemahan pinggir. Wis ngono. Padahal sing pinggir ki diampul-jampul lho.